siji. Niki rencang kula. Perkenalkan nama kula Alif Ali Rizky Ramadan absen siji. Perkenalkan nama kula Puza Bermanan Azara absen 17. Perkenalkan nama kula Muhammad Adaksa absen 22. Ayo rek, jawaban iki sing kena, lek ora kena ana resikone lho. Ya, oke. Pertanyaan nomor 1. Sopo asmane guru basa Jawa 10 telu? Gampang. Bu Yuli Santika. Lanjut. Loro. Jelas no pengertian tembang macapat micil. Aduh, aku kasih tahu. Ya Allah, Aduh nggak Ros, salah. Tak coret ya. Aduh, rayu. Nomor 3. Apa sing diwatake tembang micil kuwi sebutno? Waduh. Sik. Alus, kebak pengarep-arep. Tresno asih, pitutur, tentrem, lan apa ya? Prasaja. Ya, betul ye. Lanjut nomor 4. Biasane tembang micil dinggo agawe apa? Ayo. Biasane tembang micil dinggo agawe apa? Apa ya? Lali pisan sih aku iki. Oh, ndak iso wes, dicoret. Biasane dinggo agawe pitutur, piwulang urip lan rasa tresno. Lanjut. Sebutno guru gatra, wilangan, lan lagune tembang Mas Kumambang. Kok Mas Mambang kan izin? Oh, dia masih izin. Ayo rek sepurane. Tembang micil rek. Aduh, ya apa sih? Ayo ulang. Sebutno guru gatra, wilangan, lan lagune tembang micil. Guru Gatra, 6 Gatra, guru wilangan yaitu 10 6 Guru lagu yaitu IOE IU. Oke, lanjut nomor 6. Sebutno polae tembang micil. Pola. Sik. 10I 6O 10E 10I 6I 6U. Oke, sampun sedaya.